Nyun sewu, tasih lumantar kanca-kanca dongkrek dalu kalenggahan Alrosta Makarya Sareng kalian Tiga Putra Audio dan kanton Era Audio. Kerjasama juga video ada syuting KVS Multimedia Video Shooting. KVS. Nah, Iki riskan cek nek disiarke iku nek sengeni bose. Ya. Oh. Sebab awake dhewe rada penak nyambut gawe merga dua audio kerja bareng. raiku rada padang merga Video syuting KVS. Nggih, Ya. Mas Uncek nyun sewu. Piye Pak Dik? Mboten ateges ngirangi trapsila. Nah, sebab menika dawuh wonten sambel kemangi Mas Eko. Nggih. Terus sijine wau napa Mbak manten wau? Wonten ngersakaken Bukit Berbunga. Bukit Berbunga. Sewantenipun Dik Noni Aprilia. Men terus Mbak manten nggih. Sambel kemangi sih dijaluk endang. Lah nggih mulo endang ben leren Ben leren sik, Iki kae disemiki. bukit berbulu. Bunga. Berbunga lah. Sapa iki sing ngatur? Noni Aprilia. Oh. Ora wong loro ta? Siji wae wong jaluk eno. Coba sing sing nyeluk jenengan. Coba sing sepuh. Lah. Aku karo Mas Bendol krumang Nah, sani. wis biasa nek biasa aku. karo Noni. Sepuh. Ana tuwek kono. Nah. Ya ora kok. Mbak Noni Aprilia, monggo katuran semeneng. Dia mau lho kene nyeluki ihi ngono aku yo gelem dikeki ngono kuwi. Ngono kuwi kowe lungguh. Ngono. Kowe ngadeg ihi aku ra tekan. Dijunjung neh. Lungguh. Oh nggih, niki permintaan dari Mbak Manten. Manten, heeh. Yang mana ini Mbak Manten? Halo. Seragame padha kowe ini dengaren. Mungkin niki bridesmaid kok. Halo Mbak, ini Masnya. Ya mau goyang bareng apa nyanyi? Oke. Nyawer jare Mas. Wong wis nyawer kok. Wis nyawer mau. Ompon. Pun. Oke, ini langsung dikasih ya Mbak. Kowe tak kayak ngene iki lho karepku. Mas Uncek Cek, kuat goyang pora? Enggak kuat aku. Lah kenapa? Aku udah enggak mampu. Iya ampun. Nanti suntik ya. Siap. Sake aku. Sikile loro tenan Pak Lurah niki. Buat-buatnya golek dit. Monggo, Bukit Berbunga.
jalan setapak. Goyang Mbak Manten yo. Tanganku kau pelundang membawa aku melangkah, tak lupa kau petik bunga warna ungu, lalu kau selipkan di rambutku. Ini satu lagu. Terima kasih sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Di Noni Aprilia.